Ngapa Kang? Engko kok nangis meneh ki ngapa? Kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau apa? Sukrasana adhiku. Aku pancen entuk dawuh saka Sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Susumantri kon ngapa? Sukrasana, Piye? kowe turu neng Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengen nitik kahananing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jelih-jelih kamigilan. Banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabau. Dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga. Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati. Sukasrana. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukasrana. Ya nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati